cedah cedahe mampu pakakno gudel apa cedahe cedahe mampu pakakno asu eman-eman ngawur bae kok lha ngopo ha iki wis doyan kok lho mbok maksamu kowe asnu lho tegese iki iki hobine jaga bakar iki ora ngajar mos aku mbokon majat mampu gah iki iki wayu urung mampu bahaya barang sing wis payet kuwi ora entuk dimakan ora entuk dipangan mari penyakit ngerti ora ora mudeng maju ngarep iki kene langsung oh bukan kono aurono hehehe yo kene to ayo Daya teko gelarno kloso klosone pecah tambalen jadah jadahe mampu pakakno asu asune mati asune mati dapake kuwi dicari cawahe lumayan ngapun bae kok piye najis mugal ado tampangmu jangan begitu. Biasa ngabisin kardi kamu. Jangan guyang-guyu deh. Ndek men yo kembulan to kowe kok ya. Aku yo mau turai balung tok kok. Dayoe teko gelarno kroso. Krosone bedah tabalen jadah. Jadahe mampu pakakno asu. Asune mati kelekno kali kaline banjir ayo padha ngungsi kaline banjir lah yo ayo padha ngungsi piye ta kok lah kok dok banjir lho dok ngungsi lho kok iki goblok kok kali banjir lho karo napa nyemplung nek mati kowe goblok kowe iki iki sing kleru pimpinan orang mudeng ramudeng nek kaline banjir ayo mayu ngusi lha iki wis nggone awake dhewe wis dhuwur kok apa karo banjir kan urusane banjir ngopo dadak dipikir oh iya iya lah terus lah nek kali banjir yo piye lho awake dhewe nggone kan luwih dhuwur lah nek mati terus kaya endi ayo sing kono setorno kardi kumpang kene to ngendi kepalamu ngawur tok ayo terus piye sing tertib apa-apa ki sing tertib lagune sing penak apa lha ya apa ngono lho lho sing penak sing penak ki lagune umpamane apa lho piye to tak iki lha aku ki takut lho awakmu sing ngurutin kok kene gen sing ngetok aku arep ngetoke ngono lho wah piye to ta manuke manuke cocak rawa cocak rawa dawa buntute buntute gedawan wulune dadi koyang ser ser aduh penake sing penak ngono lho ukurane iki lha priyo penak aku nerusno dhewe yo manuke cocak rawa dawa buntute buntute sing dawa buntute lha buntute sing akeh wulune yen dikoyang ser ser aduh penake ya karone ngono ya kowe iki pimpinan kudu iso ayo aja ngacingi saiki bogan dadi pimpinan ya nyebutnya manuwe, kowe kok kudu jawab jawabane, aku sing nanggap. Alah alah kok sing nanggap. Iya iya iya. Ayo. Ayo Kang. Yo. Ketur. Manuke, manuke, manuk prenjak. Manuk prenjak, wulune galak. Aku weruh wong wadon rambut cendak. Ayo! Iki piye to jare neruske kok garingan tanpa nganggo musik. Oh iya. Oh alah lah. Pokoke nek kleru tangane tak gendir ning kono. Ya.
Ki perjanjian lo ya. Ora itu anu lo ya. Ayo, Cak. Disip, Kang. Yo. Wes, Ram. Yo. Yo. Manuk gagak. Manuk gagak mencok ning cagak. Aku weruh sawedok rambut cendak. Bareng dodok ana dibobol luwak. Oh ya, manuk ciprat. Manuk ciprat, wulune peret. Apa? Ayo kowe. Oi, ayo dikendir. Ayo dikendir, manuk ciprat. Lupa awal soko aku lho, lah kok mbok saut. Oh iya, soko aku terus. Berarti sih dikendir aku. Gue lancang gue. Ayo dikendir. Aja ora tegel iki wae. Alah, aku ki bar kok Banten, ora mudeng to kowe. Kok tenan mbok, ku sekti tenan mbok. Wah. Delok. Waduh, drijine kelong. Wah, tenan. Drijine kelong. Coba. Coba pira? Lah, 0, 4, 6, 7, 8. Lah, drijine 8. Wah, kelong loro. Drijimu pira sing bener? 10. Sopo ngomong iki? Gedher iki ilang loro. 0, 4, 6, 7, 8. Loh, kowe ilang loro. Ilang loro drijimu. Ilang loro kuwi. Jojok letrene. Ora ora ning opapane lho. 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Lah iya kuwi sing ngitung kowe. Coba dimake. 0, 4, 6, 7, 8. Oh, lah neng kene 6, 7, 8 kuwi. Endi? Lah iki mosok boleti 6, 7 mbok pateke loro. Coba lek ngitung kene. Coba ta hitunge. Mau pira kowe mau pira ketung? 8. 8. Cicak loro telu papat lima enam pitu malah pitu kok lo malah pitu kok nemen kowe kowe nemen kowe wes driji wes ciri kowe wong ciri kowe ora ngono cah loro iki kok senemen mangan drijiku ta lho ono mangan loro iki sepuro ya coba dong ngetane diitung ya ora genep no lho cicak loro telu papat lima enam pitu malah pitu no lho malah kelong meneh nunggu apa di colong pengendangnya apa ya 10 ya 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 nah kira penyawangmu tok wae wong genah cetha dulu citek nah iki ngene iki lho wah yang gontek iki lah lagi santek iki nek pomorong tek nopo ora wis drijine tambah pukul apa? Orang dah ngono nek jo, kalau drijiku jo meriah, wah drijiku manis banget mo. Kowe kok jaluk loro, kono jaluk pitelu. Lah kowe cara ngitung ya ora adong no to. Ya ngitung ya bener 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 malah ora 10 kuwi 11. Kok iso? 11. Kok iso? Lah iki gagange. Oh, karo. Wis ana yasine iki drijimu 75. Kok iso? Iki 10, gagange loro pira? Gagange loro 12. 12. Nah, sing turane iki ning nggon kene iki lho. Diwut-diwut iki lho. Iki oyote. Ya iya. Bambu po piye? Aja kaya kaya ngomong ngawur. Piye sing bener piye? 73. Kok iso? Lah sing telu wae. Wae ngen Wong sik ta. Wae mojo ku lho iki 10. Ya mangke loro. Terus diwut-wute iki mau wis 70. Ya. Terus la wae mojo ku mau wae 3. Wae 3. Iki dudu wok. Ya apa? Isih penting to. Diane. Isih penting. Yo, saiki mat-matan tenan nganggo gamelan larase dirasa. Yo, ngene. Sik to. Laras kok diroso ki penek-eneke ya mung selendro pelong sak dimati. Oh dimati. Lho. Gamelane dimati. Oh ya. Ih. Wah, jan. Lah jare mbok kon ngematke. Tegese dimati. Kowe iki nek omong sing mudengke ngono lho. Tegese dimati iki dilaras. Oh, awake dhewe ura-ura. Heeh. Njuk diiringi gamelan. Oh, njuk gamelan dipentelengi iki lho. Lah kowe muni dhewe gamelane dimati. Lah iya lek mati ku ora. Tamu piye piye? Dulu iki apa kocok apa piye? Dimati. Ono dagelan kok gawe keris iki. Dimatno lho, burine lho. Ngetan ora gawe.
Woi. Neng Gang, ora kuwi mau entuk colongan ngendi? Eh, lah Bu, iki ngelingke. Kemis di Bungarep. Lakone Tingkir Suwito. Oh. Awakmu sing dadi Tingkir. Lho. Anggere lakon Joko Tingkir dhewe peran utama. Oh, tenan sing dadi gethek iki dhewe. Ityani. Wah, wow, Joko Tingkir ini numpak gethek apa ini? Apa ini Joko Tingkir numpak taksi goblok meneh yo. Kowe aja goblok ora mung ketoprak wae. Berarti aku dadi gethek. Dadi gethek. Lah palane kan kaya pripet. Aku ora apa-apa dadi gethek. Yo. Iya, ning kowe dadi lumute. Yo, ngono. Aku paling ora yo ora lumut lah. Ya apa? Pas kresek wae. Iki nggo awake dhewe sadurunge gegendingan sing kepenak. Iki ana undian sing oh iya, enek dolpres. Oh, enek bebunga. Enek bebunga kanggo dolpres. Yo yo to ajai kresek to gagang. Lah wong yo iki ki ngatisi sapi. Mergo cuacane. Apa? Ngatisi sapi. Ngantisipasi. Aku ora iso ngomong ngantisipasi kok. Lah kuwi to. Lah yo, heeh. Oh. Nah. Dadi ajai kresek kan yo. Iki ati basah. Sing dijukuk nomere metu, njuk jukuke dorpres ning endi? Jukuke dorpres kuwi ning anu. Dadi iki jenenge nonongan. Satelit. Wis kok satelit ngawur. Lah aja ae apa? Kulkas 2 pintu. Kulkas 2 pintu. Ora mung kulkas tok apa? Televisi 2 inci. Lah takut jawab nek ku sedotan. Takut jawab. Kulkas 2 pintu. Lah engko dibuka, dolpres sing ning jero. Oh, kok yo ngawur bae. Iki engko botolan. Oh, aja botolan. Papat wae lho. Yo. Oke. Iku kuwi. Aku pira? Yo dikok pira ngono. Aku siji wae. Yo. Aku tak siji. Yo. Iki dorpes saka ngendi? Hah? Saka ngendi? Lah nek kono ora metu tulisane ta? Jelas ora ono wong aku ora iso maca kok. Dorpes saka Niki Sari. Oh. Niki Sari kuwi apa? Niki Sari. Produke apa? Kok wis diwehi ngerti lho. Niki Sari. Oh, iya Bu Sariem. Ya. Sariem espayet ngawur. Lah Niki Sari iki? Niki Sari kuwi produke ya ana sirup. Ana caos. Ana kecap. Ngono berarti. Monggo, jaluk dikecapi, Pak. Yang beruntung pada malam hari ini nomor undian 19. 19. Oh, nomor 19. 19. Nah, kena go sangu poso. Ya. Itu boten enten boten sing nomor 19. Nggih, mriki, Mas. Iki sekali-sekali iki awake dhewe interaksi karo penonton. Oke. Okay. Ya mriki, ndak mriki. Ndak mriki Mas Rapopo niki. Eh, monggo. Anake mbulu saja iki. Ngawur kae. Lah gedene padha e. Yo, mriki, Mas. Monggo. Oke. Terus? Oke. Oke, iki ben-ben anu sih. Ya ben ngono. Yang kedua ada lho kok munggah toh? Ayo wis ning kene. Lho, mriki mau mriki. Eh, alah. Kowe iki nyilakake wong kok. Lah apa toh? Lah wong bar munggah bukan mudun. Lho sing ngoten mudun sapa? Kene gerbu kok lho kok munggah lho kene lho. Lho iki ngawur kok. Apa? Nomere 19 kok iki suwidak siji. Wah, sing kocok ya kowe. Ya piye to? Lah ki mbok malek to lho. Lah, ngono lho, Dad. Oh, alah kowe mung milik sirupe dhewe apa kowe? Sian iki. Yang nomor 2 04. Wah. Hah? Moga. Moga nek saged putri nek cowok kan mulih mawon. Kono ngamuk. Lah wong kene ya lanang lho. Aku ra ya mikirke sirammu. Moga, Mbak. Moga diam iki, Mbak. Yo langsung awakmu. Sik, rasa dadak menangi gelungan barang. Ingkang lajengipun nomor Glindeng Kerok. Glindeng Kerok iki apa? 06 ngono lho goblokmu iki lho kok ya. Kuwi nomahe dhewe kuwi.
sini sini 06 06 06 0 lu mau wedoki kok brengos. Monggo Bapak. 04 wae nggih. Salah jengipun 06 06 oh nggih monggo. Kok betune lanang terus ta? Oh, sesok campur dagelan. Pinter Ramlan, ya Allah. Ini lho, lho. Oh, cee. Asmo sinten, Pak. Pak, dalemipun? Baron. Baronipun pundi? Baron cilik, no? Baron gede? Oh, baron gede. Kali gen, pos kamling pundi, ne? Pas kapling ki yo akeh kok iki yo. Aku yo guru waton muni. Maksud yo, nggih. Oh, Pak Petro, yo dulure Gareng. Oh, nggih. Oh, nggih Petro. Iki pas iki Petro iki Gareng. Ini. Ini Mas Gareng. Lha akeh Semar gede dhewe. Karena Semar ki siji. Dagange aku ya. Piye kabare, Kak? Eh, dadi wis. Iki Gareng Petro Semar metune ora nganggo Yama Dipati ora. Yo Yama Dipati ki edan iki. Ora nganggo Yama Dipati. 0419 0606 sing geri dhewe. Sing ingkang ngantun piyambak nomeripun pira iki? Wol pira iki? 18. 18. Setunggal 8. Lho. Setunggal 8. Ya tak basake. Oh iya. Nomor setunggal 8. Sedasa 8, Dik. Sedasa lanang meneh. Apa pancen pecinta ketoprak lanang apa ya? Lha iya no pademen ki ya. Oh, nggih. Wah, nek iki ya jan kene. Oh, iya. Dah, cacap. Asma takoni to asmane sapa to? Asmani pun sih gondi kok ya? Iki lho. Oh lho. Asmani pun sih mas? Walah, wong wedok kok jenenge Juminten iki. Wong lanang kok Juminten. Lah iya kok. Coba takanane. Kowe iki. Lho, we. Lho. Iki kok nek pecah aku srene Yutame. Wis diterangi. Kau di. Menika kamas-kamas bapak-bapak. Penjaringan ini yang sampun mimpang wonten ing pengundian 12 menika mangke mendetipun wonten sak ngajengipun pintu balai kota. Ngarep kene lho. Ya gapura maksude lawang gapura iki lho ngarep kene. Lah menika lho Pak. Mangke menayanu kula kancane ngadel ngoten mengkira. Pangewangi usuk-usuk. Lah apa niku? Wah, iya udah cuy. Karo gedro-gedro kowe. Aku mblaweti. Ketoke kancane Baranto iki. Nggih, ya iki kanggo tanda bukti. Iya, kanggo tanda bukti. Ini biasa panjenengan. Mangke kalian kundur, mampir mriku. Kula kancane Mas Eko ora dijoli ku to. 18 menit kono. 18 06. Monggo 04. Song alas. Jauh matur sembahun. Kepon pintu ngajeng. Ngajeng mriko. Matur sembahun, sukses. Yeah, terima kasih. Matur nuwun. Terima kasih. Nuwun ya Mas. Mangsaku nek wong telu kuwi ra jodo. Dolanane lompatan. Eneng kare sing cupeng-cupeng kae. Lah iki awake ngati entek. Kae ra tau ngumpat. Mugo apa ajeg ngumpet sing entek iki lho. Nggih entek.
Kok sering nglumpati bojone jenengan bareng kok. Maksudnya benake gendeng jalu itu lho. Ngono jelas. Nggih, nggih. Jadi sampean arep ngadep Sultan Trenggono, Kanjeng Sultan. Aku ki menua apa kuwi? Apa itu apa? Biasa kok. Ku duwe entuk panyarujukku. Aku sih dituake neng kene. Nun sewu. Monggo. Wong sampean sing dituake lak kene to. Lah niki luwe tuwek meleh malah. Iki wonten dalem, nggih, jago. Bulu, nggih. Eko. Dalem. Ndak kersake uga aku nyuwun gone, gonmu seneng-seneng. Nggih, iki dikurangi. Mergo negara Kasultanan Demak kuwi lagi kisruh. Kulawarga Demak iki. Kula kuwi prihatin disuwun aja nganti Demak kanggo ajang perang. Ya. Nggih. Mukmin, panuwun. Kula yang sowan. Ora perlu mukmin panuwun sowan ana ngersani Taman Musa Sultan Trenggono. Mergo iki lagi gawat tegese ana kedadeyan sing kurang kepenak during rasa. Wiwit jumenengan kuwi pamanmu Sultan Trenggono kang kapilih. Ning pamanmu Surawiyata ora nrimake. Oh, ngaten iki. Mula kowe ndak utus. Aja mbacut ana ing Kasultanan Demak, kowe leleh dango ning dagang lasem sepisan. Sing genepe ping pindho kowe mengko liwato. Ana kahanan apa ana ing Panti Kudus. Ini tak omongin. Lagi ya. Karo kadangmu sing ati-ati. Ngerti? Enggak pangestu. Anu kan dikirim ya. Nyuwun pamit yang sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat. Oh, sudah.